mutiara kabeh ndang nyata akeh gunane kanggo bangun sateruse dadi srana agenepe lagu prayoga dijaga ditata mureh ngembang saya angrembaka gunung-gunung digawe sawah kepriwe oleh anggon banyoni bingung digawe salah kepriwe oleh anggon ngakoni sari jamu godhonge meniran suara ketemu jati pikiran rungu lagune samiran layar sewu Banyumasan para kanca ayo padha suka-suka sinau beksa bareng bang Cetriting lawan cetha sopan santun sing dijaga lancaran Sidropata Demayura do ing kono mapan wis ana bebasan dudah mutiara kabeh nyata akeh gunane kanggo bangun sateruse dadi srana agenepe lagu dijaga lamun ditata prekebang saya ngrebaka ijo-ijo aja diundhuhi wong sing abang ya pirang-pirang wis duwe bojo aja dirusui wong sing legan ya pirang-pirang samiran Sidropata Demayura kok ing kono mapan wis ana bebasan dudah mutiara kabeh nyata akeh gunane kanggo bangun sateruse dadi srana agenepe lagu prayoga dijaga lan ditata mureh ngembang saya angrembaka ijo-ijo godhonge godhong jati suwek pinggire golek bojo ya sing mati kanggo urip salawase
iya ana sijarane aja ya mas ya jarane durung teko Rama iya Pendam nyoto akeh gunane kanggo bangun sak teruse dadi srana agen belago prayoga dijaga lan ditata murih ngembang saya anggreboga gunung jodoh digawe sawah kepriwe oleh anggon banyoni bingung ape digawe sawah kepriwe anggon ayo Rama kata si jarane teko kene samiran entropate mayura bebasan ngadudang mutiara kapendam nyoto akeh gunane kanggo bangun sak teruse dadi srana agen belago prayoga dijaga lan ditata murih ngembang saya anggreboga
jarane lagune samiran mayar sewu Banyumasan para kanca ayo padha suka-suka sinau bangsa bala-bala sing tritik lawan sing cetha sopan santun sing dijaga lancaran sing trumpatan mayura sono bebasan udah mutiara kabendang nyoto akeh gunane kanggo bangun sateruse dadi srana agenap lagu dijaga lawan ditata pring kembang sayang rembaga nasi jarane ireng-ireng montore kanjeng gawa rene tak setirane yen jen sedeng aja mong andi omahe sare jamu godhong meniran suwe ra ketemu dadi pikiran krungu lagune samiran mayar sewu Banyumasan para kanca ayo padha suka-suka sinau bangsa bareng bala-bala sing tritik lawan sing cetha sopan santun sing dijaga lancaran trumpatan mayura kono papano sana bebasan udah mutiara kabendang nyoto akeh gunane kanggo bangun sateruse dadi srana agenap lagu dijaga lawan ditata pring kembang sayang rembaga jarane Rama kena si jarane aja aja ya Rama yen jarane dorong teka samiran dendro patah mayura dok
rembaka gunung gedhe digawe sawah kepriwe oleh anggon banyune bingung digawe salah kepriwe oleh anggon dadak nyuweki karep-rapi ora duwe wali sadolor dadak goleti sare jamu kadang menirang suwe ra ketemu ati pikiran lagune samir mayar sewu banyu masan para kanca ayo padha suka-suka sinau beksa bareng bala-bala sing titih lawan sing cedhak sopan santun sing dijaga udah mutiara kabendhek nyata akeh gunane kanggo bangun sateruse dadi srana agenape lagu dijaga lawan ditata pring bang sayang rembaka gunane kanggo bangun sateruse dadi srana agen lagu prayoga dijo
mureh ngembang saya anggreboga yo ijo aja diundhuhi wong sing abang ya pirang-pirang wis duwe bojo aja dinusuhi wong sing ladan ya pirang-pirang Tari jamu kadang dimengeran suara ketemu dadi pikiran Bunga lagu nesamir mayar sewu banyu masan Yuk panggilan buat Mas Percil untuk naik ke panggung. Sekali lagi buat Kang Mas Percil untuk naik ke panggung ditunggu dari konco-koncoku Pradonggo. Suwun, matur suwun. Ya, yang malam hari ini sowan ing asuh panjenengan nika Baroyo Gung Seniman Kosek saking Laris. Bener Purworejo Indonesia nyawiji nyengkuyung Mas Pam anggenipun jumenengaken tresna budaya meminta nuwun Gusti itu berkah pangestu kagem saking pertamu Kakung Sumawan Putri Datan Piniji mugi tresna budaya saged ngemban amanah untuk kesaingan barokah lan ugi bersama dengan seni budaya tresna budaya kita semua makin panjang punjung panggunggung pasir ukir gemaripah loh jinawi nun Mas Percil iya ditunggu Mas Pram untuk naik ke panggung. Tak lupa juga kami aturkan bersama dengan Win Audio Sosok Records Minokopan Doyo Suara terdukung dari seluruh hadirin, para tamu pecinta, jogetan kosek, jatelin, linggiran dan lain sebagainya untuk memberikan doa restu buat tresno budaya. Kami ingatkan juga kepada para penonton semuanya yang ikut dadi monggo dipun jagi piyambak-piyambak dipun rumah piyambak-piyambak murih acara malam hari ini berjalan dengan lancar tanpa halangan suatu apa ya. Terima kasih atas atensi juga kolaborasi panjenengan semuanya.
esuk awan nganti bengi Yo, oh. panan yen nganti liya kang nyaya kleyang tak sawang mencelot ning ngepang gegan jangan tarinde saka kadang sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan gawe pikirku komeng leret nireng tak sawang tambah manis bebunga yen nganti dadi duweke ora bakal atiku kekiwang liyan podang andut ati kebranan ora beda atiku sansaya tatra tasranani son pikir kulute benda sing tak sayang mobang bingung nganggon gonggong ora krasa esuk awan nganti bengi cok ning ngepan kencangan tarinde saka katon sarwi ngoceh dheweke ngalih pecokan elakae tak semon mbak ajeng ngiji kekiwang liyan yen si podang andut ati kebranan ora beda atiku saya tatra tasranani son pekat kulute benda ya pati marang Raden Wiratmaya kang wis
wis prasaja nambut berhenti Ningkatan kraito Kang rinito kadange pribadi Wirat moyo putraniro Ronggolawe adipati tuban Srihu neng putraning adi Wangsa pati nandikane uni Iya. Kapuku ing Mahadyalaga Dobrang tanding lawan minajingga Tresnane wirat maya tinampi ning rara sriune senadyan kasanira ambungane anglapun negara Ih, mantap. Capek, Nduk. Capek. Iya. Tribudaya nglaris ngegengaken sasana jumenenganipun Tresna Budaya. Terima kasih. Semoga kehadiran Tribudaya memberikan nuansa berbeda tombokangan jambi saya. Sinambi mesani santiknya si Heni Pramita dan Ajeng Lia. Lo ha sia ya Semoga batake elo sirama menyang sono leleh payung muda bajeng kita lolobang wong mati ora obah yen obah ngenteni bocah yen urip golek aduh Suku-suku bata-batake elo-elo sirama menyang solole oleh payu muda aja dilolobang wong mati ora apa yen obah meteni bocah urip golek odonge suku-suku bata-batake elo-elo sirama menyang solole oleh payu muda aja dilolobang wong mati ora apa obah meteni bocah urip golek odonge irang mantare kanjeng gawa rene tak setirane yen jen seneng aja mung manggeng golek ana nanti omahe kata elo-elo sirama menyang solole oleh payu muda aja dilolobang wong mati ora apa yen obah meteni bocah yen urip golek odonge suku-suku bata-batake elo-elo sirama menyang solole oleh payu muda aja dilolobang wong mati ora apa obah meteni bocah yen urip golek odonge Ajate unduhe wong sing ngabang ya pirang-pirang
aja dirosoi wong sing lagian ya pirang-pirang Bata ilu-ilu sirama menyang salale oleh bayu muda macetin lalapan wong mati ora apa iroba mati baca urip kali aduwe Kesuku bata ilu-ilu sirama menyang salale oleh bayu muda macetin lalapan wong mati ora apa opah mati baca urip kali aduwe Jahit tala jadi konten doke bajul kari siji tala jahit tala jadi konten doke bajul kari siji pada ilah siramu menyang sono lewale payung muda bacedit lalapna wong mati ora obah yen obah ngene bocah urip oleh aduh sarang tangan sing tangan suwon sing pemilu aku bocah cawangan sing tangan suwon suwon panghulu rene tak setirane yen jen seneng aja mati golane ana nanti oman luk gobat padake ae siramu menyang sono oleh payung padha bacedit lalap wong mati ora obah obah dene bocah yen urip golek aduh Kenceng kamarene pasupirane yen pansane aja mau mending kamarene oleh omahe bata ilu-ilu sirama menyang salon oleh bayu muda macetin lalapan wong mati ora apa opah mati baca urip kali aduwe orang gawa tali jano dadak nyuwedi rapi ora tuwe wali sadolong dadak golet Jahit tala jadi konten doke banyak doke baju kari siji tala jahit tala jadi konten doke banyak doke baju kari siji okus gobat kada sirah yang sok oleh payung muda bacedit lalapang wong mati ora obah ngene bocah yen urip golek aduh
Semanjangan tiyai tuku dawet-dawet te Banjarnegara hanya selagi apa iya tuku dawet-dawet te Banjarnegara Pada pelesir mari nanti toko dawet-dawet di Banjarnegara sekarang lagi apa iya dapat ayo dawet di Banjarnegara Irang motore kanjeng gawa rene tak setirane yen seneng aja mung mandeng golek ana ati omahku terus moga bathake laeno sirama menyang Solo lae payung modho bacedit lolobang wong mati ora obang yen apa madeni bocah yen urip golek aduh Kamal bayu atau pasir Banjangan tiyai tuku dawet-dawet te Banjarnegara seger hanya selagi apa iya tuku dawet-dawet te Banjarnegara